Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus sholati wa azkat taslim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati ayunina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ana yaumiddin. Sekarang tentang wahdatul wujud. Artinya kesatuan wujud. Di dalam filsafat disebut panteisme. Serba Tuhan. Panteisme, serba Tuhan. Ya. Ini bagaimanakah hubungan antara istilah wahdatul wujud dengan tasawuf dan dengan falsafah. Kita ketahui bahwa falsafah itu sumbernya dari akal. Sumbernya dari akal. Pemikiran mendalam melalui akal. Sedangkan tasawuf itu sumbernya dari Al-Quran, artinya sumbernya dari wahyu. Ya. Nah, kadang-kadang orang yang mendalami suatu ilmu itu dibarengi dengan su'zon terlebih dahulu. Su'zon terlebih dahulu. Nyono sing elek. Karena dari gurunya, ya. Karena dari guru, karena ketika orang itu berpegang dari gurunya, dia mesti mengikuti pandangan gurunya. Itu kebanyakan begitu. Tidak ada yang, ya boleh dikatakan tidak ada yang terlepas dari pandangan guru. Ya. Ketika orang itu sudah ditanamkan oleh gurunya bahwa jangan tasawuf, tasawuf itu tidak Islam, wah itu sudah tertanam di dalam pikirannya tasawuf itu Islam. Nah, wis mesti dia mencari-cari bagaimana menyalahkan tasawuf. Begitu juga ketika ada orang kowe aja nganggo filsafat kuwi kufur. Ketika sudah seperti itu, maka sampai jadi ulama besar pun tidak akan nyentuh-nyentuh filsafat. Belas. Ya. Serah pengen paham filsafat ora pengen. Ya. Ulama bagaimana besarnya, ya. Mungkin seperti sebesar Ibnu Taimiyah, ya. Al-Imam Ibnu Taimiyah. Tapi ya gak doyan falsafah. Sehingga cara berpikirnya memunculkan misalnya tentang tauhid 3. Apa niku tauhid 3 niku? Tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat. Niku dari Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu kan abad keberapa itu? 7 ya. Abad ke-7. 700 sekian ya, 800 sampai 800. Abad ke-7. Nah. Jadi kalau orang menyebut dirinya mengikuti tauhid 3 itu salafi, ikut salafi, salafi dari mana? Salaf itu kan para ulama sepakat ya bahwa itu mengikuti hadis Nabi, khairul quruni qarni, sebaik-baik generasi adalah generasiku, generasi Nabi. Summa ma yalihi ya. Lalu berikutnya. Jadi tabi'in itu sekitar abad ketiga. Abad ketiga, jadi setelah 200. Jadi kalau begitu mazhab 4 itu masuk di situ. Imam Syafi'i lahirnya tahun
150 ya. 150 Hijriah itu. Nah, itulah mukadimah saya terhadap pengajian tentang wahdatul wujud. Jadi wahdatul wujud kalau dijawakan itu manunggaling kawula lawan Gusti. Nah, kaya lir kadya curiga lawan warangka. Seperti curiga ki apa? Keris. Warangka ki wadahnya itu. Jadi nanti akan terjadi perdebatan hakikatnya wujud itu apa, maujud itu apa. Nah, itu kan terjadi perdebatan. Ya. Jadi esok-esok sarapan ya, sing pusing itu masak ya. Perlu kita ketahui bahwa saya ketika kuliah ya, di Jogja, S3 di Jogja, di S2 diajar oleh Profesor Harun Nasution ya. Itu wahdatul wujud adalah kelompok sufi yang falsafi, yaitu kelompok sufi sing campur karo filsafat. Terus ada tasawuf amali, ngamalake ya, ngamalake tasawuf. Jadi falsafat itu pikirannya sing aduh ya, yang masuk ke dalam filsafat. Nah, amali sing diamal gitu. Ada falsafat akhlaki, akhlak ya, budi pekertine dan sebagainya. Karena tasawuf itu baik budi pekertinya ya. Ada akhlaki nah, itu sampai mungkin Pak sampai sekarang ada di fakultas-fakultas usuluddin dan sebagainya di sana itu dipelajari tentang kelompok-kelompok filsafat ini. Kelompok-kelompok apa? Tasawuf ya, tasawuf. Nah, biasanya nek filsafat dianggap tasawuf filsafat munggahe tokoh-tokohnya kados Al-Hallaj ya, kados sinten Al-Bustami, Abu Bayazid utai Abu Yazid Al-Bustami. Dan seperti Al-Hallaj itu kan sampai dihukum mati, mayatnya dibakar ya. Pada waktu itu pemerintahan Abbasiyah ya, Abbasiyah awal misalnya yang betul itu Harun Ar-Rasyid. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdatul wujud hadhihi wahdatul wujud. Ini wahdatul wujud membuang mubtada. Nuridu an nabda'a ngersake sapa kita an nabda'a ing memulai bimulahadati tanzilin kelawan menengok sesuatu yang sing turun mudun bisurati gairi mutawakkiatin kelawan gambar sing ora kedaden. Haddatal munaqashati menika batas atau definisi yang didiskusikan ya, fi hadzal maudhu'i, di dalam inilah judul menika wahdatul wujud atau wahdatul wujud, langsung maca wahdah, langsung maca wahdah. Wa dzalika annana fi sodati wahdatil wujudi, wa dzalika utai mengkonolah al munaqashah atau anulak nuridu an nabda
iku annana stune kita bisa dadi wahdatil wujudi kelawan sing dimaksud wahdatul wujud walasna lan ora ana sapa kita iku bisa dadi wahdatil wujudi kelawan nuju wahdatul wujud. Sekarang kita mulai mengurai ya diskusinya. Wal maujudu utawi aran al maujud. Al maujud itu berarti ikut wazan maf'ulun. Fa'ala yaf'ulu. Napa? Fa'ilun fawa maf'ulun. Maf'ulun kan berarti dikerjakan ya. Subjek apa? Jenenge objek. Nah, ini maujudun, sesuatu yang diwujudkan. Nah, Allah itu wujud apa maujud? Ya, nah ini. Wal maujudu muta'addidatun macam-macam. Maujud itu macam-macam. Samaun, yo langit. Wa ardun, bumi. Ya. Jibalun, gunung-gunung. Nah. Wa biharun, lautan, lautan. Asjarun, pohon-pohonan, wa unasi, lan pira-pira manungsa, wa anasi lan pira-pira manungsa. Ila akhirih. Wa utawi al maujud iku mukhtalifun warna-warna, macam-macam. Solabatun ono akar keras, sing keras, benda padat, ya. Wasa satun lan benda lunak, ya. Launan ada warna, kelawan warna, ya, warna-warna merah, biru dan sebagainya. Waraihatun lan ada bau, ini yang dapat ditangkap dengan panca indera. Waroyahatan ya, launan, waroyahatan, bau, wa tokman, rasa. Mutafawitin, kang napa niku berkacek-kacek. Apa nih saklan berarti wa khafatan lan enteng ila akhirih. Walam yakul lan ora ngucap sapa ahadun seorang pun ya, minas sufi dari orang-orang tasawuf, ya, tidak ada yang berkata ya, dari orang-orang tasawuf al haqiqina yang hakikat, yang sejati ya. Wa minhum lan iku saka as-sufiyin Ibnu Arabi, ana jenengan Ibnu Arabi ya. Imam Ibnu Arabi ya. Wal Hallaj lan Hallaj Abu Mansur Al-Hallaj, namanya Abu Mansur ya. Orang ngucap napa? Satu pun tidak ada yang berkata tentang wahdatal wujudi ing istilah wahdatul wujud. Aneh ya, niki populer ya, istilah wahdatul wujud, tapi yang mempopulerkan itu bukan para sufi sendiri. Sinten? Nah, makanya dijelaskan. Wa ma kana lil mu'minin wala yata'ata lil mu'minin ayyaqula bi wahdatil wujud. Lan ora ana iku bagi orang mukmin wala ta'ata lil mukminin, dan tidak terjadi pada mukmin apa ayaqula berkata bi wahdatil wujudi, dengan wahdatul wujud. Tidak ada yang berkata wahdatul wujud itu bagi orang mukmin, karena tahu persis orang mukmin itu ya. Bagaimana beriman kepada Allah, kepada Rasulullah, bagaimana saya, kedudukan aku, bagaimana alam, itu orang mukmin akan
tahu persis, merasakan dan sebagainya, sehingga tidak ada istilah wahdatul wujud. Wa ma kana lis-sufiyati wa hum dzarwatul minal mu'minina ayyaqulu wa asyahum bi wahdatil wujud. Sama dalam hal ini ya, lan ora ana lis-sufiyati bagi ulama tasawuf wa hum padahal utawi tasawuf ya, sufi wa hum padahal utawi sufi ya, hal yang tasawuf iku az-zarwatu cagak pokok guru napa. Cagak sing pokok niku namanya napa? Saka guru. Nah, saka guru. Minal mukminina saking pira-pira mukmin. Di sini semua orang mukmin saka gurunya sufi yang menopang. Ya. Ayaqulu mereka berkata, ya. Wa hasyahum niki selipan, kata-kata selipan. Ya, jadi tidak tanpa makna mereka tidak memberi makna tentang wahdatul wujud. Jadi tidak ada arti bagi mereka kata-kata wahdatul wujud. Ini maksudnya wahsyahum bi wahdatil wujudi, dan istilah wahdatul wujud. Nah, sekali lagi bahwa para sufi ahli tasawuf itu tidak mengenal, sedikit sekali mereka mengenal ya, tentang wahdatul wujud ketika mereka membaca non sufi menulis itu, terutama para filosof. Wakot tatasa'al lan terkadang saling bertanya. Min aina idan? Min aina dari mana? Idan nalikone maka analis sufya. Kalau para ahli tasawuf tidak mengenal istilah wahdatul wujud, itu lalu dari mana? Al-fikratu utai pemikiran, ide, al-khotiatu yang salah, allati ya'taqidu, allati ya al-fikr asaya ya'taqidu, yang meyakini ing al-fikra sapa kasirun wong akeh minan nasi saking manungsa min an-nasufiyata yaquluna bi wahdatil wujud, saking katanya ya para ahli tasawufi yaquluna padha ngucap bi wahdatil wujudi lawan istilah wahdatul wujud. Lalu dari mana? Nek ora saka ahli sufi sendiri. Nah, jadi ahli tasawuf niku nglampahi tok. Mereka itu sebetulnya mengamalkan semua. Nah, sufi niku. Nah, sufi akademik ya orang nglampahi dan berpikir tentang apa niku, apa kelakuannya dan apa pikirannya. Orang-orang napa niku antropologi niku ngoten niku mempelajari. Lalu bagaimana membuat tipologi ngoten nggih. Nah, golongan-golongan iki tasawuf ngoten niku. Nah, wa tafsiru dzalika utai tafsirane mengkono lah napa niku min aina ilan iku la usra ora angel. Nah, iku maujud fihi ing dalam tafsir gampang. Gampangnya pripun? Ora angel untuk mengerti bahwa istilah wahdatul wujud itu muncul dari mana.
Inna fariqon minal falasifati stune sak kelompok minal falasifati saking ahli filsafat fil azminatil qadimati ing dalam pira zaman kuno wa fil azminatil haditsati lan ing dalam zaman modern saiki yaquluna padha ngucap sapa falasifah bi wahdatil wujudi kelawan istilah wahdatul wujud. Nah, ini ya. Jadi ini sebetulnya adalah pemikiran dari para ahli filsuf. Oh, ini serbatuan panteisme ya. Unity of God ya. Kesatuan wujud ya, unity of exist ya. Niku napa niku namanya ahli filsafat. Ahli filsafat itu tidak ada yang tidak dipikirkan. Kabeh dipikirkan. Ya. Pokoknya sing iso dipikirkan ditulis. Ngoten nggih, ditulis. Mula piyambake niku mboten istilah mauquf ki ora ono wong ahli filsafat. Nek kene dudu ahli filsafat ki dipikir kabeh, ditulis kabeh. Orang sing ono pikiran iku nggih. Akhirnya munculnya hanya dua ya. Dua napa niku? Dua utama, yaitu dongeng lan kenyataan. Kehidupan yang nyata yang dapat dipikirkan. Dongeng-dongeng itu munculnya dari kepercayaan-kepercayaan. Nggih. Kaya Nyi Roro Kidul ya, Hercules ya, apalagi Hercules ya kok sing iso nglawan musuh-musuh ya, sing ibune jenenge Hera ya. Zeus ya. Nah, wong kuno niku nek karo alam ora ngerti, ora paham karo alam. Koso banjir, kobongan, meletus ya. Ngombak gedene ra karo bukaning daratan. Ini mereka itu karena tidak tahu hakikat alam, kemudian mereka menyerah. Setelah menyerah, kemudian mereka wah ini berarti dewa laut yang ngamuk. Ya, itu sudah tufan, ngamuk. Terus mereka itu memberi hadiah, memberi apa? Sajen ya, supaya orang ngamuk. Nah, niku napa istilahnya niku napa niku namanya dongeng-dongeng niku napa istilahnya ya. Niki ya. Nah, non oke, wis niku dongeng-dongeng niku mitos ya. Mite. Teng barat niku saniki mitos niku nggih mitos, gak dipercaya ya. Niku negara-negara maju. Ngelihat Indonesia niku gumun gambar. Lho Indonesia ki yo maju yo ono mitos ya. Wong kok isih ning Roro Kidul nggo kembang ya. Nglarung ning laut. Iki kan mitos. Ya ono Nyi Roro Kidul ya, mitos. Dongeng ya. Tapi sementara itu perguruan tinggi besar-besar ya lahir ya kayak Gajah Mada, ya, Universitas Indonesia ya sampai sekarang muncul terus perguruan tinggi ya. Nah, mereka berpikir kan logis ya. Nah, meninggalkan mitos-mitos. Nah, kemudian logis. Nah, terus kadang-kadang terjadi perdebatan di antara kawan-kawan gitu. Lah ini kok ada keramat-keramat. Di Musli keramatnya ini ya. Nah, kabarnya ini ya. Kiamat Mutahar seperti ini. Ya. Apalagi dulu Pali-Pali dan sebagainya. Banyak sekali. Lalu apakah ini masuk ke dalam kajian penelitian? Bagi mereka folklore ya, cerita rakyat itu adalah termasuk sumber untuk meneliti mencapai suatu kebenaran. Nah, kan sak piturute nggih sak tunggal. Dan iki kembali lagi kepada para filosof, boten wonten ingkang mauquf, mantek boten wonten. Dipikir kabeh. Mila cara piyambake niku mengambil
dari Aristoteles niku sampai sekarang niku dereng napa? Dereng lepas dari situ para pemikir filosof itu. Nah, yaitu napa? Yang pertama teologi, napa niku? Pertama niku metafisika, fisika, etika, dan estetika. Pikirannya wong itu memang papat niku cara filsafat. Ya. Yang pertama mawaro'a at-tabi'ah, ya, yang di belakang alam ini, yaitu napa tadi napa meta itu di belakang, metafisika itu yang pertama. Ya. Yang kedua fisika, fisik melihat apa yang bisa ditangkap oleh indera dan apa yang dapat dipikirkan di sekitar kita yang nyata, ya, dari alam-alam ini. Ya. Yang ketiga etika niku perilaku yang baik, ilmu filsafat etik, ya. Kemudian yang keempat estetika itu keindahan, ya. Ono lawang kayak diukir-ukir itu estetik. Ya. Estetikanya tiang Bali, tiang Jawa, tiang putih sendiri-sendiri. Ya. Nah itu 4 pikiran, ya, ngoten. Nah, malih wonten sing munculnya dunia modern itu wonten namanya Auguste Comte. Ya. Pikiran sing paling rendah niku jenenge teologi. Ya. Terus nanti bisa naik menjadi lebih ilmiah lagi antropologi, ya. Nah, kemudian yang ketiga baru naik positivisme, positif. Menungso niku rasa mikir sing bukan manusia, termasuk agama niku tidak urusan, ya, tidak urusan manusia. Jadi positif niku pokoknya menungso berpikir bagaimana baiknya untuk manusia sendiri. Ya. Mila terjadilah agama niku di belakang, disisihke. Nah, disisihke, termasuk dalam hukum niku disisihke. Agama niku ana wong zina dirojam barang niku disikirke. Ya. Niku sebab napa hukumnya positif, ya. Hukum positif. Ini kembali kepada pembahasan buku ini, ya. Buku ini ditulis oleh napa niku Profesor Dr. Abdul Halim Mahmud, seorang napa niku Mufti Al-Azhar, ya. Mufti Al-Azhar. Nah, napa niku namanya? Sing Al-Muqidh bin Abdullah sudah lewat, ya, di sini sudah lewat, dan beliau terus menguraikan, terus mensarai Al-Muqidh bin Abdullah ini, ya, menjelaskan. Karena timbulnya aliran-aliran baru terus setelah Imam Ghazali ini, kurang lebihnya sama. Jadi kambing hitamnya dapat dipegang sekarang. Gimana kau para filosof? Gimana Allah Subhanahu wa taala an ifkihim kelawan nawane setuhune Allah Subhanahu wa taala, maksudnya Allah wa taala lan muhur Allah an ifkihim saking goroe, ya, hoax ahli falsafah. Ya Allah wal makhluqatu lan pira-pira makhluk iku syai'un wahidun, sesuatu wahidun sing siji tunggal. Jadi Allah dan semua yang mewujud ini semua adalah Allah. Ya, Allah. Iki wahdatul wujud niku make tengene apa niku niku dibagi malih niku wahdatul wujud niku, ya. Martabat itu niku. Martabat itu. Ya. Niki make sing tengene filsafat seolah-olah wahdatul wujud diterima niku
niku baru muncul. Nggih, mboten filosof yang lama, tapi mboten sufi ingkang kuno mboten, tapi sufi ingkang akhir-akhir niki. Akhir-akhir niki ingkang sampun terpengaruh kalian martabat 7. Martabat 7 niku pemikiran tasawuf ingkang mboten saking zaman awal. Para hadirin sedaya. Qala bidzalika, sinten sing berkata bidzalika kelawan mangkonolah napa niku syai'un wahid. Sapa Heraklitos jenenge Heraklitos fil ahdil Yunani ing zaman kuno Yunani wonten tokoh jenenge Heraklitos. Menurut dia wallahu ta'ala alaihi indahu indam sani Allah iku indam sani Allah naharun utawi rino walailun lan bengi siang malam saifun wasitaun saifun waktu napa niku rendeng wasitaun waktu udan ning jane niki nek Yunani niku kan wonten napa 4 musim 4 musim ya. Di sing masuk musim saif, di masuk sing musim syita ya. Ada musim gugur ya, ada musim semi itu yang kedua, yang musim dingin dan musim panas. Tapi di antara keduanya ada 2 musim lagi. Dingin berarti es ya. Wafrotun lan akeh wa qillatun lan sithik ya. Jamitun atos perkara sing atos wa sailun lan perkara sing cair, ada yang atos ada yang cair. Innahu setune Allah ala haddi ta'birihi ing atase batas ungkapane Heraklitos iku kan nari kaya dene api al-muqtarati sing dikai wewangian. Api dikai wewangian. Maksudnya mungkin kaya dene napa niku teng mriki niki nggih. Sing dibakar diobong niku napa? Menyang barang nggih. Iku tusama bismil atori, diarani klan nama al-ator. Al-ator niku wewangian. Ya, wewangian. Alladzi ya'ator yafuhu kang ngambrat bau ya minha sange menurut alator takut dasa subhanahu wa ta'ala takut dasa maksudi Allah subhanahu wa ta'ala Allah wa tanazzalan bersih sapa Allah amma sange beroyak ulu kang ucap sapa Heraklitos. Jadi jagat kabeh kuwi bagi Heraklitos kuwi nek Gusti Allah kuwi padha karo genine karo wangine. Jadi kita itu hanya mendapatkan wanginya. Ya. Kita tidak kita melihat Allah itu dari apinya saja. Wallahu subhanahu wa ta'ala fi ra'i Shelley. Ada orang filosof namanya Shelley, ya, Shelley. Fil usul haditha yang dalam piro-piro zaman modern ya. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa uta Allah iku al-atu hadhil basmatu ikilah senyuman al-jamilatu sing cantik ala safatai tiflin ing atase lambe lorone bayi ya. Jamilin sing cantik basimin kang lagi senyum. Nah, jadi indah sekali. Nah, Allah itu indah. Nah, bayi senyum. Tidak ada yang lebih indah daripada bayi yang senyum itu. Bahwa utawi Allah iku hadin nasaimu
adalah hembusan angin sepoi-sepoi. Al-alilati wong wadon kang wangi gandane, ayu rupane ya. Allati alilah tanah asana tanas sana kang napa niku menghidupkan kembali tan isu kang nguripake meneh nang kita saat asili ing masa asli, masa pertama. Jadi membangunkan lagi menjadi masa yang pertama. Bahwa utai Allah iku hadil isyraqatu, ikilah pancaran al muta'al liqatu kang bersinar bin nujumi klan biro-biro bintang-bintang al hadi kang nuduhake fi zulumatil laili ing nuduhake sing bener ya, ing di dalam kegelapan malam. Itu seperti indah semua ya. Indah semua karena inilah keindahan seluruh alam ini hakikatnya ada Tuhan Allah ya. Nah, menurut Sili tadi ya, menurut Sili. Tapi juga kejelekan yang ada di alam ini. Bahwa zil wurutul bayaniatu, bahwa Allah itu hadil wurutu ikilah kembang-kembang mawar ya. Kembang-kembang mawar al-yaniatu kang mekar wangi tan fatihu sing lagi mekar ya. Al-yaniatu yang wangi yang semerbak tan fatihu sing mekar wa kana is ibtisamatun lan kaya stuni al-wurud bunga-bunga yang ada di alam ini ya. Iku ibtisamatun senyuman ya. Syafahun napa niku lambi ya. Jamilatun yang cantik. Innahu sunni Allah iku al jamalu maha cantik. Aina nama wajadan di aina nama wujida indem di wae gon ditemukan. Jadi semua yang kecantikan di dunia ini manapun kita menemukan itu menemukan apa? Menemukan kecantikan itu adalah Allah. Walakinnahu tetapi ne apa niku namine Sili ya. Aidon halimale subhanahu wa suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah. Iku al-qubhu jorok, kejorokan, jorok. Nama kana diwe karena ditemukan apa al-qubhu. Jadi karena dunia ini keindahan tapi ada juga yang joroknya. Nah, itu Allah juga ya. Bagaimana yakunu lan kau dene ana apa Allah iku tiflan bocah bayi fihi iku indang tifel ya nadratun utawi kecantikan wa fihi lan iku indang tifel wasamatun utawi kebagusan ya, bagus yakunu ana apa tifel iku jasatun awak mayitun kang mati. Tifel itu anak mati. Mayit. Wayaku dawatun lan ana sapa almayit ku dawatun napa niku namanya singgah. Tagtazi kang mangan apa tu dawa min jasadin saking jasad mayitin sing mati. Batang.
wa yakunu lan ana sapa Allah ana kubron kubur ya. Ya dumu kang ngumpulake apa kubur pena jadroni ing dalem antaraning dinding-dindinge kubur hadhil jasata ing ikilah batang wa hadzal dudi lan ikilah singgah astaghfiruka rabbi wa atubu ilaik. Astaghfiru muga-muga ngapunten kula kang dhumateng Kanjeng dhumateng panjenengan Rabbi duh Gusti wa atubu lan tobat kula ilaik dhumateng panjenengan. Ya, niki sekedar menggambarkan pemikiran para filosof ya. Ada seperti itu. Wal wahdatul wujudi wali wahdatil wujudi lan iku keduwe wahdatul wujud bi makna wahdatul maujudi lan nganggo maknane wahdatul maujud iku ansorun utawi pira-pira pendukung fi kulli zamanin ing dalem saben-saben mangsa. Zaman kuno ono, zaman saiki ono. Ya. Ini pendukung-pendukung pemikiran wahdatul wujud bimakna wahdatul maujud. Ya. Aku nek ngrungokke napa niku YouTube ya, dari apa itu Muhammad Idris Romli, Kiai Muhammad Idris Romli. Ya, rahimahullah ya. Dia mengatakan ya itu di Jawa Timur muncul Wahidiyah ya, Wahidiyah, yang betul salah, Wahidiyah, Jamaah Wahidiyah. Jamaah Wahidiyah inilah mereka menggunakan wahdatul wujud, ini wahdatul maujud. Wah, semua ono iki ya sejatine wujud iku Allah. Nanti seloroh niku Muhammad Idris Romli itu berseloroh gimana? Selorohnya apa lah naik kue pas ngumpuli bojomu bengok ning kamar. Lha kuwi sing bengok sapa? Kowe apa Gus sapa? Ya. Nah, kowe duduk di kloset, yang duduk siapa? Nah, dan seterusnya. Ini karena dia mengambil dari ulama sing kuno niku bantah kadang tiang-tiang sing menganggap wahdatul maujud itulah. Nah, modelnya ngoten niku tak. Walamma qala sufiyatu bil wujudil wahid. Walamma qala nalikane ngucap sufiyatu. Ulama tasawuf bil wujudil wahid kelawan kata-kata al-wujudul wahid, wujud kang tunggal. Syarroha mongko goreng nerangake ngambake sapa khusumuhum pira-pira musuhe Sufyan. Ya. Al-wujudul wahida ing wujud siji mau sing dikatakan oleh Sufi bil fikratil falsafiyati kelawan ide lan pemikiran filsafat an wahdatil wujudi tentang wahdatul wujud bimakna wahdatil maujudi kelan nganggo maknane wahdatul maujud. Nah, kalau wahdatul maujud itu berarti ana wujud, ana maujud nang mriku. Maujud niku alam niki maujud. Diwujudake. Ngoten to nggih? Dianakake. Nek wahdatul wujud berarti sidine al-wujud. Al-wujud itu Allah. Murni Allah. Ya, murni Allah. Nah, ketika ditangkap oleh mereka menjelaskan, "Wow, lho. Wong sufi iki, ya. Iki berbicara tentang wahdatul wujud, nggih menika panteisme, nggih menika kesatuan alam lan Tuhan, nggih menika alam jagat raya iki sejatine Allah
Nah, ngoten niku nggih. Nah, cara saniki nggih kathah wong soalé saniki zaman aku ngomong ngene engko dipotong ya. Terus sebarake. Dulu di ngomong ngene. Ya, padahal gak diambil berbagai keterangan ya. Nah, misalnya. Di makna wahdatul wujud wa farraqa kabirun bainahuma. Wa farraqa hale misahake. Sapa kabirun gede-gedene akeh-akeh ulama, sebesarnya ulama. Bainahuma ing dalem antarane wahdatul wujud lan wahdatul maujud. Dibedakan. Ya, dibedakan. Walakinnal khusumata, tetapi ini musuh padu ya. Iki marake golek kisruh terus iki musuh ya. Wong saiki kan zamane ngono kuwi zamane ya. Zamane khusuma. Iku kasiron akeh. Ma tardo ora seneng sapa al khusuma. Anit tasjifi. Ma tardo anisipun matardo niki heran kok seneng ngono lho, kok ridho ya. Anit tazyifi tentang pemalsuan, hoax ya, pemalsuan. Wa anil kizbilan saking goro kok seneng men iki. Ya di situ ya. Kok bisa fi sabil usuli ing dalem dalan sampai ila hadmil khosmi maring rubuhi musuh. Jadi mereka itu terus berupaya supaya menang gitu loh. Robohi musuh kan berarti menang. Wal goyatu lan tujuane iku tubariru menilai baik ya, menilai baik al wasilata ing apa jenengan iku sarana itu maksud tujuan menghalalkan segala cara dengan istilah itu al-wasilah itu cara. Jadi untuk memenangkan pergulatan ya, masyarakat dia yang merasa menang pengikutnya banyak ya. Mula dia itu selalu kadang-kadang kelompok-kelompok yang kalau berdebat itu ora didukung dengan dalil-dalil yang kuat dan kalah di lapangan, mereka membuat peluit anjing itu mana ya. Mereka membisiki dengan cara berbisik satu dengan yang lainnya terus untuk membuat kelompok terus. Ya. Nah, jadi wonge nek ning ngarepe apik guyu-guyu pun kula sami-sami jenengan. Begitu kiai ini muncul apa? Wis ora ono ning kono dhewe walah. Yang bener kita, ngono ya. Yang bener kita. Iki wujude ngene-ngene ya sing diomong wong awam ora ngerti ya. Nah, ngoten. Nah, niki kejadian zaman saiki ngoten niku. Akeh ngoten niku ya. Kelompok-kelompok yang ketika berjumpa dengan kiai, dengan pemerintah apalagi ya, dengan departemen agama ya. Oh nggih kula pun sadar sami ya. Ora najis wong iki ya. Ngepel berani niku pun boten kula niku ya. Nah, masjid didatangi jamaah lain dipel. Ya, pun boten. Nah, tapi di lapangan masih seperti itu. Nah, itulah. Ya, karena kelompok-kelompok ini kelompok-kelompok yang tidak didukung oleh dalil, tidak didukung oleh aturan oleh pemerintah. Akibatnya mereka ini gerilya. Terus mencari ya mana-mana, mana tulisan jelitok tanda panah ya. Nah,
Nah, terus ngoten niku. Ya. Kalau ada lagi dengan takiyah. Takiyah niku ngumpetake ideologine dhewe. Nek ngomong karo wong, wong kula niku sami kali NU ya. Ngomong karo NU ya, sami kali NU. Mun to, beres pokoke. Nah, kanca NU niku. Nah, dilare wong NU ne ya, oh nggih sampean mun sadar. Ya, di balik itu grogoti umat lho. Ya. Grogoti umatnya sithik-sithik melu gitu loh. Ya. Nah, supaya ini apa? NU ki lemah di bawah. Umatnya ternyata kopong. Kopong ya. Digrogoti rono-rono kan kopong niku. Kira kiai-kiai ini tok. Ora ono umate ya, padha kiai kan padha karo wit. Ya, umat iki padha karo oyot ya. Lah nek wit tanpa oyot iki nek kowe iki glimpang wis ora ono wit meneh to. Ndak ada wit lagi. Ya, makanya kita niku kudune ya membekali para pemuda. Ngono lho. Jenengan tengene kampung-kampung niku, pemuda-pemuda niku dibekali, dibisi terus dibekali di sing bener Islam sing bener niku. Ya. Ahli sunnah wal jamaah ki opo? Ya. Kan ora ngerti Junan, wong kula niku teng kumpulan kathah takon. Pak, Gusti Allah niku manggon teng pundi bingung kabeh. Langit. Nggih, langit. Nah, niku saestu niki. Saestu. Nggih. Niki Pak Kiai ini apa-apa teng mriki niki, teng Brebes. Gitu. Ora ngoten ya? Niku masyarakat anu ya. Ketika ada kelompok lain mengatakan Gusti Allah manggon ning langit, nah ora bener iki ngono. Manggon ning aras iki bener iki. Ora ngerti bahwa itu dari kelompok lain, bukan dari NU. NU itu mengikuti mazhab Imam Asy'ari. Orang ngerti. Nah, Assalamualaikum. Atan. Gusti Allah di tangan, di sikil ya. Nah. Nikulah yang terjadi ya, bahwa cara menghalalkan ya, untuk tujuan wa syai'un akhar. Iki wallahu Al-Fatihah.